sing nukoke bapak ya aja melu ndelok, aja melu demek. Aku ilang hilu cok. Wong gawe dhewe aja iki mbekku. Ya hilu. Aja. Hilu. Aja. Tunggu. Aku ilang man. Aja. Aku lha duwe ana man. Lho nek kowe kepengin ya kowe gawe dhewe apa tuku dhewe ngono. Buku dhewe aku. Gawe apa tuku. Lah apa man? Iki kok aku dolanan. Mbok mantan apik, Mbok. Apik, Mbok. Akan men. Antalku gede. Apik ini. Iki aku. Kowe kae. Iki nggonku. Iki nggonku. Antalku ya lo. Antalku. Kok
kok. Ora kepenak ya nek nak ditendok ya. Anak kok. Uluk mawon uluk. Iya, iya. Ah. Hati ya. Nak dolanan aja hati. Aku memang Kowe kuwi lali apa piye? Kali apa Pakne? Rikala semunakara wis kandha karo kowe. Apa ta sampean kuwi? Tak rewangi adus kringit. Yen ana panas kepanasen, yen ana udan kejanan. Iya perlu goleke pangan anakku Simen. Aku ora butuh goleke badokan anakku Simen. Apa dulang? Pakne, sampean apa ora kelingan? Anake sampean kuwi loro cacahe. Senajan to Siman ki ora rupane, ning kuwi mau rak ya anakmu. Kok mbok bedak-bedake to Pakne? Najan loro neng aku ora butuh. Aku ora butuh duwe anak sing jeneng Siman. Ora butuh piye kuwi sapa? Saka titismu dhewe Pakne. Siman kuwi aja duweni mbadhok. Iki apa? Dikandani wong lanang. Ora gatek iki. Aja keren. Kowe lek sing tak goleke pangan. Dede dulurmu Siman. Ha? Pakne aja kaya ngono to Pakne iki ya anakmu lho Pakne. Jan, Pak. Ora ketang sira aku dulurku to, Pak. dulurmu ya dulurmu ben. Bongko ya wis le. Ora mesake Kakang Siman to, Pak. Isin-isini we bapak. Yen dulurmu Siman ki isih urip, mirang-mirake bapak. Aku ora mirang-mirake sampeyan to, Pak. Pancen sing tak goleke pangan ki ora ngono. Wah, Lah yo ini. Iki dimimiki. Wis ora perlu kowe gatekke anakmu Siman. Aja ngono kepiye. Sing golek pangan ki kowe apa aku? Ditandani wong lanang ora gatekke. Aja kecok-kecok. Angko ya wis. Ngono kok ora sambel. Mangan le. Oh, Pak. Mangan sing marep ya. Mergo ya kowe sing tak domo-domo ya. Oh, Pak. Kowe kudu sing pinter karo bapak ya. Aja enut kuwi sedulurmu sing jeneng Siman. Aku ora ngerti Kakang Siman. Mbok ngelak, Mbok sredeng. Ngombe. Ya. Nah, ngono. Ngono ya seneng le bapak. Mbok mau. Apa? Apa iki? Kuwi anakmu lho Pakne. Monggo ya wis. Ora betul. Yen anakku Siman iki mati. Ora perlu kok. Mesano sibuk to, Pak.
Ayo ana mangan yen anakku sepet yo kowe kuwi le. Siman aja duweni mbakok. Nek kuwi lak yo sedulurku to, Pak. Ngerti yen sedulurmu yo anakku. Oh, udang cekne po. Oke, arep apake? Ajane ra ate koyo. Mangane. Bareng. Ono iki seneng Bapak. Apa sing ora anakmu? Sing ora. Nek ora tak pekek aku. Ya. Iki lho kowe banyu ka. Tak pekek banyu. Ya. Iki lho. Seneng iki apane? Olehmu ora nyebut, Pak. Iya deh. Tandane aku ya ngono, Pak. Tandane aku. Ini anakmu to. Aku ya anakmu. Aku ya anak Mbok. Ini ya anak Mbok. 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 Katon kowe seger warasan mangan wareg nyandang to apa sing sanggup goleke piye Tuwunmu kuwi keben bongkong ya ora batok pirang-pirang Enak yo mesake to, Pak. mesake apane ulur kaya ngono diapure kok mesake iki Tasmu, aku ora butuh titis kaya ngono dapur. Apa? Apa? Malah Kalian dong ditok, reki ditek. Kan Mama Joni ya karo wong tuwa. Siap. Angger dina aku kok terus. Ombe kok brujuk kabeh. Sapi masane. Karepe bapak kowe gendang bongkong.
Dadi bapak ora isin karo tangga-tangga teparo. Lho sak atase aku kok duwe anak kaya kowe ngono rupane. Isin, aku isin, aku ira. Aku isin dene apa aku mbok ateni ae isin. Dadi nyene panjenengan apa. Kowe jaluk mati. Aku gendeng kok lawas. Jaluk mati. Panjenengan Wes meneng ae. Timbang urip kaya ngono. Jaluk mati. Jaluk mati tenan. Pancen bapak kepengin mateni kowe. janji marang aku. Apa kelalen ya?
yen upama lali monggo dhisik sing ngucap kaya ngono kuwi uga Ndara Senopati Balmata. Aku kok malah dadi bingung. Kek mau ngapusi piye? Yen ngapusi monggo aku wis tau sesambungan tresno lawan Ndara Senopati kuwi. Lagi aku nampa dawuh Sinuwun Ratu ing Purwacarita nampa jejiban jaga anane kraton Purwacarita. Menawi ngaten, nembek kemawon netepi kewajiban. Sine kaya ngono. Kula menika kuwatos lho Ndara Senopati. Matir kepiye? Mangke Dek, Ndara Senopati niku ngapusi kalian Wulan. Ngapusi piye? Rumiyin rak nate janji Iya. kalian Wulan to. Nek ajeng ketemu wonten ing sendang mriki. Iya, terus Buktine kula niku ngenteni pun sawetara wis suwe suwi. to. Nggih. Aku mandang joyo-joyo teko kene enggal kepethuk kowe ulan. Aku yo kangen karo kowe. Kula niku nganti bingung lho Ndara. Ya ora. Mungkin kayak sampean niku wong gelar batini lamis Aku besok aturipun mesine Ndara. sedina rong dina aku matur karo wong tuamu yen kowe arep tak pek bojo. Tenani. Ya tak boyong Kasenopaten Purwacarita. Saestu niku Ndara Senopati. Ya lahir batin. Aduh rumaos Bagya Mulya gesang kula iwanipun. Ya. Menawi kula menika kelampah dados garwanipun Kanjeng Senopati nggih. Iya, mesine seneng atimu. Laras menika Ndara. Bayarane akeh. Ya ora. Kula niku dadi Tur Senopati. Atase ke bocah desa. lah Tak pundhut garwa aku mesti seneng atimu. mestinipun ngaten. Kula Dadi Ibu Senopati nggih Ndara. Aduh, benjang menapa nggih? ya wis dina rong dina aku rak matur wong tuamu. Ngaten. Enggal-enggal dedaupan karo kowe. Kula niku enggal diresmeki. Ya. Menika ingkang dados idam-idamane manah kula Ndara. Bocah penyos. Aduh. Menawi kula pinuju ngaten. Destawari jolo
Pancasila iku dasare negara Ndadene kok kowe busana tak luwih ayu meneh. Tak piyong-piyong busana sing endi sing peni cah. Lungguh dipun lajengaken kemawon. Ya ora. Kula menika ajri lho, Dur. Ora aja wedi, Dadi tak tunggu padha katresnan. Kula mboten kiat, Dur. Wong prai pirang-pirang dina kok ora kuat. Pancen ngaten niki suarane kula niku ora kuatan kok. Pasar cilik pinggir selembar godhonge kara trima sabar sawentara aja burung rakyat mampir mas monggo mampir mir mampir napa sios napa mboten mampir pasar cilik pinggir margi apa Menika menapa? warung mulane aja nganti wurung nggo katresan karo kowe cah Kula kinten mboten badhe wuro. Awet kula pitresna kalian Ndara Senapati. ya bau noto kaya ngono Inci leres Ndara Senapati. wilangan ngolan jeneng klali ake kulane aja lali agamane klapa ijo bejane sing duwe bojo nanging aja lara wilangan 9 piro Bilangan 9 11 kula ki 12 karo pun kakak manggi tetep kula menika welas dumateng panjenengan. Boten Ya wonten Allah. ugi pejaminan sing saya ya sing rukun ya yo ya yo Ndara Senapati. Kula niki nggen kula ngrantos Ndara Senapati niku rak wis rada sawetara suwi. iya Boten ketak pun kula tak bali. bali matur wong tuamu dina sesuk aku tekemekone wong tuamu ndodok lawang Saestu lho Iya. niku tetep kula teni. terus dadi manten ya Iki kula nyuwun pamit ki Ndara. Pareng ya Wisnu garwa marang kita dina sesuk aku ndodok lawang terus dadi manten ora mau nyolong mati guys coba tak umpet oleh paman desa Pancen abot dina iki setan tinggalake. Jalaran opo? Kanjeng Hadipati Jalawaja ana ing Pandeglang kepengin dadi ratu ana ing Purwacarita. Pamangka Purwacarita isih ana ratune ya kuwi Sri Daksa. Lah, kanthi dalan kuwi
Sri Daksa kudu mati bisane iso dadi ratu ana ing Surabaya. Mula kanthi iki aku kautus supaya nyidra saswa Sang Prabu Daksa ana ing Purwodari. Aku saiki wis temen gak ana ing Praja Purwodarita. Bakal pasang sirep. Aku bakal mlebu ana tilam pagoyangane Sri Daksa. Bakal tak cidra saswane. Mana sing jawono Baunata cilaka kowe urip kowe. Purwodarita tak pasang sirep kabeh prajurit padha turupati kita. Ora ngerti aku mlebu tilam paguyane Sang Prabu Sri Daksa. Sanjane wis sare ora bakal ngerti. Bakal tindak Sri Daksa bakal mati saka tangan. Sri Daksa bakal cidra cuma aku sing mateni ya. Waduh. Sinuwun Sri Daksa. Sampai mata kentereng toya dan sumara brenya lagi sore Pak. Kok banjur kumoan cawe wani mancing ana ing Tilam Sari. Ana apa? Nyuwun pangapunten. Menika kula kertos salah setunggalipun Duratmaka ingkang badhe cidra yuswa panjenengan. Kowe weruh Duratmaka sing bayi Drayaswani ingsun. Mboten klentu. Belum. Menika pawongan sandhek Pandeglang. Menungso kang badhe Widrayaswaku songring Pandeglang. Kabupaten Pandeglang. Apa kowe bisa mbuktekake? Saged kemawon. Coba bukteno. Sendika dawuh kepareng. Thank you.
rikala semono aku kautus Kanjeng Adipati Jalawaja ana ing Kabupaten Pandeglang kang supaya nyidra suswa Sang Prabu Sri Daksa ana ing Purwacarita. Anging iki dina ora entuk gawe kabeh kabar. Amarga apa? Lagi wae aku arep mateni karo Sang Prabu Daksa dumadakan ana pawungan sing nempalani marang aku. Mbah sapa? Mula kandiku siapa kabeh ora ngerti bawane Sang Prabu Daksa ora liya mung aku pepatih saka ing Apa kabupaten. sebabe kok arep mateni ratuku Sri Daksa ana ing Purwacarita? Yo, amarga apa? Sesembah aku Kanjeng Adipati Jalawaja mung kepengin bakal dadi ratu ana ing Purwacarita. Mula kan iku Purwacarita isih ana ratune.